nawarkan memalantang latih mani tunasuk dinira mus kamu capai mangkana mangkoikos karpisun Abdul Qadir ing sila suno koda godatan kenging mangga ujari dunia rahmatullah lumasira dan negeri maka iblis lanat mus lewisun orang mapan mari sidak kaliwat ing aja isun lan seperkone sira isun liwat anglindi oh sulung iblis lanat sawusikum makan mani bira-bira kakadulu ake pangogo dan bira jari ngobang paling isun lawan bira-bira karang lawan bira-bira pancing angin terming madara pakaujar madara parmiki nah setan iku menguji kila jaring dunia pertanyaan wong kang lumaku iya ikan kaya sira ikut tansa sunjari maka itu tentang kawanang sun sayuti sing awas pasing hati sehingga orang setahun kabeh bersawasir natana sawi kang kadulu baka kari-kariana gogodan kang liat mani mangkana isun nutup ingalawak isun dan siwah lawan tatali kaya upamane isun kang sakinana kang kalau tatali saking lor kidul ana saking kulon wetan saking arah dan kepegi kaya nurin ingat satan nabi wahmang karena isun orang ibsil zakana isun namu sikina tataya pamaka setan kabe bersami sumawor iki ingaranan kebangka malukok ningdasi bakal lahir ingin sirap makos wasiku sunna sayuti Zaykon zalam tahun ilang dan ketinggalan sakatai katali wasprof kau dulu maka kari-kariana gogoda ingkang kahapsi ingan cerotin isun nana pacar kalan bergerak cumawis mengkenai sunamur sikra bapak maka setan iku ujar maring isun ya ibu karbira lan itia biramani iku zulun sebeliau kasepeng kang dan waswati galis ikat tekang sekaun maka sekabe ilang datang katingan saking pacatelan sering kolu maka kari-kariana mati ingkang suntiani monggo ingin dirimanya masih anak kakarning penyakit lan hawa nafsu isun bagawe dunia kelawan setan masih tuat ngaruh-ngaruh maka sun sayuti uga sakei was-wasi hati sehingga oleh sawar sama kawusina saking penyakit saking awan nafsu isun ilang sadaya nemaning satemustanu kanal yang ketinggalan abong kang murbagi bomi kutu